Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi fid dharain. Amin ya rabbal alamin. Sing wingi wayang bagi ayum sikanil qiraati idza arada lahu rihun, maksudnya jadi nek pas lagi apa jenenge maca Quran kok tiba-tiba kepengen ngentut ya, pengen buang angin iku ya buang wae, tapi aja karo muni mandeg goleh maca Qur'ane. Ora iki nek nganggo dasar sing wingi maca tok oleh kan terus waya wudu ilal qiraati terus bali maca meneh. Umpamane ngengken lah ya padha wae. Ya, tapi nek sing kita maksudnya ngentut atau buang angin ojo sembari maca Quran, ojo karo maca Quran. Lagi buang angin ya rampung ke disit ya. Bes pamane. Lah nek wis rampung tembi ya. Meng iku nek batal yang pikir wudu sih, tapi nang kene dikandake wingi sing pendapat sing awal diomongke jadi oleh ya nek meng maca lho ora nyekel mushaf oleh ya. Ini kan malah ngempet iki ora kok tak pahami meneh ya wudu. Karena metune angin dudu ngempet dudu. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babul ashiru utawi bab al-ashiru kang kaping 10 iku fi nuzulil Qur'ani ing dalam nerangake temurune Al-Qur'an ala sab'ati ahrufin ing atase 7 pira-pira bacaan. Aja pira-pira huruf, pira-pira bacaan. Konteksnya seperti itu. Qala ndika sapa al-faqihu rahimahullahu taala. Titik loro ngendikane ngene. Rawang riwayatake sapa Ibnu Abbasin. Sahabat Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma anin Nabi sayyidina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa sing diceritakake titik loro ana sak temene Kanjeng Nabi iku kala ndikake atau macakno membacakan macaake iku anahu sak temene Kanjeng Nabi iku kala ngendika sapa Kanjeng Nabi titik loro isine ngendikane apalane ana sak temene Kanjeng Nabi iku kala ngendika sapa Kanjeng Nabi titik loro ngendikane Kanjeng Nabi iki Aqra'ani macaake ni ing ingsun sapa Jibrilu malaikat Jibril alaihissalam ala harfin ing antase bacaan wahidin kang siji. Farajatu mengko bali sapa ingsun bu ing malaikat Jibril falam azal mengko ora lepar-lepar atau ora gingsir-gingsir sapa ingsun iku astaziduhu amben jaluk tambahan sapa ingsun ing malaikat Jibril akhire wa yaziduni lan nambahi sapa malaikat Jibril ing ingsun. Iki nek sing riwayat saking Abdullah bin Abbas bahwa Kanjeng Nabi ngendika bahwa aku diwacaake nang malaikat Jibril Quran maksudnya model satu bacaan terus aku bali meneh jaluk ditambahilah akhirnya malaikat Jibril marai sampai hatta
hatta taha sehingga rampung sapa malaikat Jibril ila sabati ahrufin tumeka pitu pira-pira bacaan. Mulane dadi ana kira asam iku ya, bacaan pitu ana sing ngadake ngono pertama ya, macam-macam sih sing pertama. Jadi kenapa sampai ada istilah 7 bacaan itu gara-gara Kanjeng Nabi njaluk ya diwarai ditambahi bacaan setelah diajari 1 bacaan sampai 7 bacaan. Wa fi khabarin lan iku kesebut ing dalem siji khabar akhara kang weneh utawi dawuh amaroni. Jadi amaroni dadi mubtada muakhar jumlah. Amaroni perintah ing ingsun sapa Jibril malaikat Jibril. Jadi nek riwayat yang lain ada yang seperti ini nih yang lagi kita baca. Perintah an aqra'a ing yen to maca sapa ingsun Al-Qur'an ing Al-Qur'an ala sab'ati ahrufin ing atase 7 pira-pira bacaan. Kuliha ya sekabehane sab'atu ahrufin. Tarkibe bisa di apa nek kuliha yo jadi istilah taukid kayak kulun nafsun ainun kulun ajma kayak ala sab'ati ahrufin kuliha. Karena digawe tarkib mubtada kulluha jumlah kulluha jadi sifatnya sab'ah ya, ya sama sih. Nek ditakib kaya iki kuliah ya sekabehane sab'ati ahrufin. Syafin kang akhirnya iki syafin sing nyifati. Tapi ketone kurang sreg ya, kurang sreg. Jadi ngene wae. Makanya ora ana tarkibe nek apa jenenge kudu mikir dhewek ya. Kulluha kang utawi bae, kulluha kang utawi sab'atu ahrufin iku syafin. Sumrambah syafin iku muqaddar ya, muqaddar padha karo qadin ya, rafa dhamma muqaddar. Sumrambah kafin tur nyukupi ya, mencakup semua mungkin bahasa suku Arab kan pirang-pirang ya, suku Arab itu pirang-pirang, maksudnya dibaca dengan model 7 bacaan sesuai dengan suku yang ada di Arab mungkin ngono ya. Jadi syafin sumrambah menurut apa jenenge bacaannya suku Arab. Mergo Al-Qur'an bahasanya bahasa Arab, ora mungkin nganggo suku Jawa gak mungkin ya, gak mungkin. Iku nek enake ngono tarkibe kulluha kang utawi ngono. Wa qala nandika sapa Ibnu Mas'udin Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala anhu. Cecek loro ngendikan ngene. Inna hadzal Qur'ana sa'tamene ikilah Al-Qur'an iku nazala tumurun apa hadzal Qur'an bi sab'ati ahrufin kelawan 7 pira-pira bacaan. Likul harfin kang iku tetep pada saben-saben bacaan zahirul utawi zahir wa batnun lan batin ya. Kone ngendikane Ibnu Mas'ud ono Abdullah bin Mas'ud bahwa Al-Qur'an iki temurun dengan 7 bacaan yang masing-masing bacaannya itu ada luar dalam ya, luar dalam. Lebih kita kan belum mempelajari qiraah sab'ah jadi enggak begitu paham ya, enggak begitu paham zahir batin itu kepriwe. Fa in qila mung lamun ditakokake apa
ma makna qauli sab'ati ahrufin. Ma iku apa makna qauli utawi pengertiane dawuh hadis kata-kata titik lurut sab'ati ahrufin mau bisa sab'ati ahrufin. Maksudnya apa sih sab'ati ahrufin? Kira dikake apa titik lurut. Qad qalu teman-teman bodoh ngendikake sapa ulama fihi dalam makna qaulihi sab'ati ahrufin mau ya. Ngendikane ngene titik loro meneh. Utawi pendapatnya para ulama utawi qaulu iku aqawilu pira-pira qaul. Biasanya aqwal iki digawe sifat modal jumu ya. Jadi qaulun sama taksir aqwal. Aqwal dijamakke mana dadi aqawil ngono. Jadi sifat modal jumu. Jadi lafal aqawil jamak dari aqwal bukan dari jamak dari qaul. Ya, jenenge sifat modal jumu. Kaya ismun asma. Asma kalau ingin dijamakkan lagi jadi asamiyu ya. Ismun asma jamaknya asamiyu. Qaulun aqwal, aqwal dijamakkan jadi aqawil ngono. Mukhtalifatun sing beda-beda. Biasanya kalau dibuat sekat muntaljum itu memang begitu banyaknya. Sampai mungkin nggak bisa terhitung ya. Pengetakai pendapat ya, pengetakai pendapat. Mukhtalifatun kang beda-beda. Orang ketika sahabat sebagai ulama titik loro innama yujadu aing mestine den temokake apa zalika mengkono-mengkono apa jenenge mau sab'ati ahrufin ya, sab'ati ahrufin bacaan sampai 7. Kadang ya enggak 7 lah, pokoknya bacaannya bisa macam-macam ngono, orang mesti 7. Meng kebanyakan mungkin melihat dari suku yang ada di Arab mungkin ngono. Fi ba'dil ayati dan sebagiannya biro-biro ayat misli qauli ta'ala ngupamane dawuh Gusti Allah taala ufil lakuma ataitan ini dan seterusnya nawon delok wae nang surat Al-Ahqaf ya. Surat Al-Ahqaf ayat 17 ya, ditulis kurang ngerti. Boleh ini main kepenak surat Al-Ahqaf ayat 17 kata ufil lakuma itu kata ufnya sendiri ada sampai 6 bacaan. 6 nang kene 6 toh. Saya cari tafsirnya pun 6. Ya. Ufil lakuma uffan ya, boleh uffun boleh. Jadi tanwin semua uffun, uffan, uffin. Ada yang membaca tanpa tanwin uffu, uffa, uffi. Ya. Fayuqra'u mongko diwaca apa zalika mongkono-mongkono uffil lakuma ala sab'ati ahrufin ing atase 7 pira-pira bacaan. Ngomongnya ngendikane 7 tapi nyatane nang kene dikomentari 6 tok. Jadi cuma istilah ya. Istilah. Birrafi lawan rafa wa nasbilan nasab wal khafdilan jar. Wa kullu wajhin utai saben-saben wajah minhu saking uffil lakuma miki ya. Iku bitanwini tetap lawan tanwin wa ghairi tanwin lan liyane tanwin. Jadi ada rafa nasab jar, ada yang tanwin, ada yang bi ghairi tanwin. Otomatis berarti kan fadzalika mongko utai mengkono-mengkono keseluruhan rafa nasab jar sing masing-masing nganggo tanwin ataupun ora. Jadi ini piro? Iku sittatu aujuhin 6 piro-piro wajah. Kok 6 tok? Lah iya. Namu istilah. Istilah karena kebanyakan kalau ada perbedaan bacaan itu sampai 7. Tapi engko mburi kan ono pendapat meneh. Jane orang ngono. Mergo apa? Ahli qurra yang disepakati boleh kita pakai bacaannya itu ada 7. Iku sing paling genah ngono. Sing paling penak dipahami kune. Ya. Wabil jazmi lan kelawan wacanan jazm edon hale maneh yuqra'u den waca apa mestine
apa jenenge? Ya wabil jazmi. Oh, berarti mau 6 tambah 1 iki. Nek diwaca jazm sih kepriwe bacaane? Nek nang tafsir ming 6 tok padha bae iki, tak delok. Berarti nek diwaca jazm piye? Wong isim jazm sih kepriwe? Bacaane sih kepriwe? Aduh. Jajan. Apa nang ayat terus apa ya? Surat Al-Ahqaf iku berarti kan ngono nek jazm diwaca jazm kan kudune fi'il. Arabnya kan selain apa jenenge jazm untuk kalimat isim. Lah iki kok jazm. Berarti digawe fi'il. Digawe fi'il piye? Jazm mesti ana huruf mudhara'a. Huruf mudhara'nya mana? Ya. Apa nanggon ayat iku ana bacaan siji menit tapi nanggon kata liyane mungkin seayat tapi ana bacaan lain yang di iku. Nah iki nek mobil jazm kelawan jazm dan hal maneh. Yuqra'u den waca mestine utawi yuqra'u diwaca apa kata ufil lakuma. Yang balike ngono meneh. Jadi kan jumlahnya fadzalika mongko utawi bacaan ufil lakuma iku dadi pira sab'atu aujuhin pitu pira-pira wajah. Ya. Cuman bacaan yang jazm saya agak gadok ini tak goleki tafsir barang ya. Si piye bacaannya? Mulane ngerti ana surat Al-Ahqaf nang kene ora ana keterangane ora jarene ono ya. Goleki disit oleh disit. Gadok bacaan jazm sing kepriwe lah. Umpamane apa ya ufu pamane. Apa jazm iku jazm apa jenenge mabni mungkin nek iku mungkin artinya dia dianggap fi'il amar. Fi'il amar kan mabniyun ala ma yujzamu bihi mudhari'uhu. Mabni menurut fi'il mudhari'nya yang i'rabnya jazm. Mungkin itu mungkin. Kemungkinan besar lafal ini loh. Ya. Jadi umpama ada bacaan uffa lakuma tanpa tanwin itu mungkin salah satunya amar ya, mabni alal jazmi, mabniun alal mabni miturut tetengere fil mudhari' sing jazm mestine ngono. Kemungkinan yang lain kebingungan ra ono huruf mudhari' juga ya. Bingung ngomong apa ra sih? Ra apa? Dan ini permasalahannya bacaan ya harus kita tahu. Wong 7 iki wis ketemu 7. Cuman kan sijine jadi jazm lah. Iki kecuali amar enggak mungkin bacaan fil mudhari' kena huruf mudhari'. Ya. Jadi nek ana bacaan kan mau uffin, uffan, uffun, uffi, uffa, uffu. Udah kan 6 ya berarti. Tambah satu lagi uffa tapi yang statusnya fil amar ngono. Statusnya fil amar. Ya. Leliane apa saja? 7 yang terakhir jazm mawi genah. Pokoke rafa nasab jar itu digabung dari siji kan genah 6. Ya, wong wacanane ditanwin wa ghairi tanwin. Sijine jazm berarti apa jenenge? Mabni miturut tetengere fi'il mudhari' sing jazm. Mabni ala harfi illah berarti apa ya? Mabni sukun. Wong fa'iku tasdid kaya madda umdud iku lho. Ya. Wes, insyaallah ngono insyaallah. Ya. Wong aku golek tafsire ora ana sing iki kata jazm dadi aku nek gadhok iki, ya. Wes. Wa mithli qaulihi ta'ala lan upaman dawuh Gusti Allah taala. Nang surat Maryam iku ayat 20. Sayyidah Maryam sing apa jenenge
waktu ngandung sapa Nabi Isa alaihissalam. Iku kan lairane nang nggon ngisor wit kurma iku. Lah wit kurma iku istilahnya dipentiungke barang ya, dipentiungke terus yang dilalah dengan kehendak Allah itu bisa terus padha rontok sing mateng-mateng ngono ya. Iki bacaane macam-macam iki lafal tusakit, lafal tusakit iku sing penting mbok pahami bacaane. Ada 7 bacaan sih ditulis bae nek kepengin paham, ora sih ora urusan nek kepengin paham. Bacanya 7. Boleh? Tasaqatu alaiki rutaban janiyya. Ana tasdid ya. Tasaqatu. Yang kedua, tasaqatu alaiki rutaban janiyya. Yang ketiga kayak ini tulisannya persis. Tusaqitu alaiki rutaban janiyya. Yang keempat, yusaqatu nganggone ya. Yusaqatu alaiki rutaban janiyya. Ana sing yusaqatu. Ana sing tusqid ya, tusqid ya. Itu berarti bacanya 7. Ya. Ya pertama ya sing ana ya. Ya. Nek diurut kepenak malah. Ya tak. Nah harus dipedil-pedil. Yusaqatu tusaqatu tusqid ya. Itu bacaane. Ya tak boleh iku mau ya. Kanggo niku ne tafsir maksudnya bacaane. Angel sih maca ikune ya. Terus iku sing nang surat Maryam. Ku siji meneh wa mithli qauli ta'ala lan ngupamani dawuh Gusti Allah taala ayat sing nang surat Al-A'raf 125 bi'adzabin ba'is. Iku bacaane ana siji iki bi'adzabin ba'isin. Ana bi'adzabin bisin. Bi'adzabin bi'isin. Bi'adzabin bai'isin. Bi'adzabin bai'asin. Bi'adzabin ba'isin. Cepet. Ana sing terakhir bi'adzabin bi'sa. Malah bi'sa. Iku 7. Pokoknya semuanya lagi bahas tentang bacaan yang jumlahnya 7 masing-masing 7. Ya, wa nahwiha lan sepadane 3 ayat iku. Ya. Wa nahwiyalan sepadane 3 ayat minal ayati nyatane pira-pira ayat ya nek kepen detail iku mau ndelok nang tafsir ya terserah tafsir sing bahas tentang bacaane ya ora kabeh tafsir jelas bacaane jelasake bacaane ora kabeh ya kaya tafsir At-Tabari iku sing tak delok tafsir At-Tabari iku njelaske ya tak boleh nang tafsir At-Tabari dijelaske bacaan 7 itu ya. Allati tahtamilu allati isine ya ayat tahtamilu kang mengku apa allati fil qiraati dalam bacaane mengku sab'ata aujuhin ing 7 pira-pira wajah bacaan. Tapi wala yujadu lan ora ditemokake apa zalika mungkono sab'atu aujuh fi ammatil ayati ing dalam ngumume pira-pira ayat tidak semuanya terus ana bacaane 7 ya. Pokoknya nek sampean kepengen ikut temenanan, engko pokoknya nang pemahaman intinya kenapa sampai muncul bacaan itu, ya, iku ana qira' sab'ah iku ahli bacaan yang jumlahnya 7 sing disepakati walaupun qira' ada asyrah tapi yang disepakati yang 7. Kalau yang asyrah itu masih mukhtalaf, masih dipertentangkan.
Wa qala ba'dhum wa qala lan dika sapa ba'dhum sebagian ulama ya ngendikane sab'atu ahrufin utawi sing dimaksud karo sab'atu ahrufin iku yukna den karepake bi kelawan sab'atu ahrufin apa bisa iku nek digawe mabni majhul nek digawe mabni maklum bisa ini latihan nganu nahwune latihan nganu nahwune nek lugu-luguan sih gari waca anane iku mau apa digawe mabni majhul ya dan angkane mabni maklum masalahe dan digawe mabni maklum ngene wakalan nek sapa sebagian ulama sab'atu ahrufin ing kata sab'ata ahrufin yakni ngendikane ngene yakni ngersakake ya mestine sapa ba'dhum bi kelan sab'ata ahrufin al-amra kan padha wae ya jadi yang dimaksud dengan sab'ati ahrufin itu Al-Qur'an kandungannya itu ada al-amra isine perintah wan nahya lan larangan wal qisasa lan cerita ya bukan qisas yang mateni dipateni bukan wal amsalalan pira-pira kata masal ya kata pepatah padha karo atau perumpamaan wal mawa'idh lan pira-pira mau'izah wal wa'dalan janji wal wa'idalan ancaman wal wa'idalan ancaman itu berarti kan 7. Jadi ada ulama yang berpendapat bahwa yang dimaksud dengan sab'ati ahrufin di Al-Qur'an itu maksudnya bukan di ayat Al-Qur'an. Orang Qur'an kok ciri sab'ati ahrufin maksudnya piye? Kandungan di dalam Al-Qur'an itu ada amar, nahi, qisas, amsal, mawa'id, wa'ad dan wa'id. Perintah, larangan, cerita-cerita, kalam masal atau perumpamaan-perumpamaan ya, kaya gawe Gusti Allah gawe lalor apa terus mau'izah isinya kan ada, terus janji juga ancaman. Mulane fadhihi mongko tawi iki ya iki mau amar nahi dan seterusnya sampai wa'id iku sab'atu ahrufin jenenge sab'atu ahrufin ya. Wa qala lan dika sapa Abu Ubaidin titik loro ngendikane ngene sab'atu ahrufin utawi sing dimaksud sab'atu ahrufin iku yakni ngarepake ngersake sapa Abu Ubaid sab'a lughatin ing 7 pira-pira bahasa sab'a lughatil arabi ing 7 pira-pira logat Arab. Wala salan ora ana apa maknane sab'atu ahrufin iku ayakuna yen ta ana iku fil harfi dalam huruf al-wahid kang siji iku sab'ata aujuhin mesti dadi isime kok tak baleni wala salan ora ana apa maknane sab'atu ahrufin iku ayakuna yen ta ana ya iku fil harfi dalam huruf al-wahid kang siji apa isime yakun ayakuna apa sab'atu aujuhin itu berapa wajah nek cara Abu Ubaid sing dimaksud karo sab'atu ahrufin iku maksude 7 logat Arab ya kaya mau mergo sukune mungkin ya bukan yang dimaksud satu huruf sampai ada 7 bacaan cara Abu Ubaid. Fahadha mongko utawi iki ayakuna laisa maknahu ayakuna dan seterusnya niki iku lam yusma maksud fahadha mongko utawi iki ayakuna fil harfil wahid sab'atun iku lam yusma ora dirungu apa bihi hadza ibul fa'il jar majrur qattu babar pisan. Menurut beliau bahwa dalam satu huruf itu sampai dibaca 7 model 7 bacaan, menurut beliau nggak pernah didengar itu. Nggak ada sebenarnya cara beliau. Dalam pendapatnya ya. Walakin hadhil lughatu tetapi utawi iki pira-pira bahasa ya. As-sab'u kang 7 iku mutafarriqatun beda-beda fil Qur'an ing dalam Al-Qur'an boleh
Walakinna hadzal lughati bisa, tetapi nek ikilah pira-pira bahasa as-sab'a kang pitu. Aku kudu nganggo iku ya. Lakinna akhwati inna iku bacaane berarti. Nek lakin disukun ya lakin huruf mataf kan ngerti mbok? Wa huruful atsfi yang syaratun ya al wawu wal fa'u wa summa wa imma wa bal walakin ya. Kan ono tadi. Nek digawe lakin huruf ataf berarti mubtada hadzal lughatu as-sab'u. Tapi nek walakinna berarti hadzal lughati as-sab'a. Ngono. Takatike ngono. Ba'dhuha mongko tawi sebagiane hadzal lughat iku bil lughati Quraisyin kelawan logate suku Quraisy. Dimau logat yang istilahnya 7 itu berbeda-beda di dalam Al-Qur'an. Sebagian menggunakan logat Quraisy, suku Quraisy. Wa ba'dhuha utawi sebagiane hadhihi lughat iku bi lughati Hawazin kelawan logate atau bahasane suku Hawazin ya. Logat itu bahasa. Jadi ada yang menggunakan bahasa suku Quraisy, ada bahasa suku Hawazin. Ya mungkin nek cara Jawa iku ana Sunda, Jawa, Madura, apa meneh? Indonesia. Batak ya. Ya, suku Jawa beton, cara wong Madura baton. Cara kono ngendi? Jawa Barat apa? Ora ngerti ya. Wong Jawa kabeh ora ngerti. Iki wonge pada mung sih. Tergelepar ya. Ya Allah. Eman-eman Pak, cara dipikir puasa ngaji sing full kan ya puasa ngaji sing full kan namung puasa tok. Kenapa enggak berpikir eman-eman ngono ya? Jajal nek pikiran kayak Imron kabeh kan ya. Lah ya, cara dipikir lah. Bengi kelotekan ngono iku ya. Bengi kelotekan. Terus sampai istilah hilang tidak ngaji ngono. Ora eman-eman. Nalare maksudnya. Aja cekelane senenge nomo soime ibadatun ya. Ku sing ora dadine nek cap pondok iku. Nomo soime ibadatun kalau tidak menabrak dia yang harusnya mendapatkan pahala ngono. Ya. Iku sih marake. Ya masa wong maune pertama ngaji wong 24 gari angka 3 tok kan geget dadi. Si kepriwe bocah udah mengendi ngono. Tapi nek wayah ana jaburan ana kabeh. Mawi tanpa hilang satu pun kaya-kaya nek jaburan berarti kok takjilane lho. Nek wis rampung kultuman kae lho, kan wujud kabeh wonge. Lah nek jam-jam ngene iki kok enggak ada wujud orangnya kemana? Gari 3 4 karo nyong mbok iki hitung jajan. Imron, Nafek, terus apa jenenge? Kelalen maneh. Hah? Faizun. Dadi wong 3 tok iki. Iki kayane sing mlebu swarga. Liyane yang mlebu swarga, tapi maksude dewek disit. Ya. Priwe? Ya. Jadi anu wis padha gede-gede maksudnya kayak gini loh. Kalian kalau disebut tamyiz itu karena sudah bisa membedakan mana yang baik dan mana yang kurang baik kan menumbuk ya. Lah kalau kayak gini namanya kembali lagi ke sobi kan? Oke ya. Lah ya sobi kan artinya apa? Sobi kenapa orang bisa membedakan di sing apik di sing kurang apik. Maksudnya jane ya nek anu umpamane nggo darusan terus sih mungkin maklum masih kan bukan klotekan. Apa klotekan sembari terus? Ora mungkin. Badminton sabari terus yo rombok. Lah iya kesel awake terus akhirnya mengalahkan yang harusnya hukumnya ngaji wajib-wajib nek kanggone santri wong wis nang pondok. Ya. Ora ming mbah enggak wajib hukumnya. Ya. Geget aku. Engko sesuk gari Nafek tok basano atau Imron tok nek ora gari Faizun tok waduh. Nah, aku alum ngaji nang Pondok Putri. Mbok seneng banget, Mbok. Baru langsung sih, siaran langsung. Mbak ngene kan tebak-tebakan, ya.
jebule sregep mbak. Ya, sregep mbak sing sregep. Mergo ya ana sing melek ana sing ora. Pati-pati tekan majelis merem. Tapi sing luwih apik sing merem nang majelis, ganjarane genah mangkate sih. Nek wis sarene nang kamar wis sembuh. Ganjarane sekang ndi? Ya jumlahe gane asline ana 24 gari 3 iki kepriwe kan. Mau berarti ngaji pekasan ya 3. Oh malah 3. Alhamdulillah. Istiqomah ya. Istiqomah. Aduh. Iya. Intine kon mikir dewek-dewek ya. Mikir dewek-dewek. Kan demikianlah. Ya, tuh balik meneh. Jadi suku di Arab itu ada suku Quraisy, ada suku Hawazin. Wa ba'dhuha utawi sebagiane hadhihi lughat iku bi lughati Huzailin, kelawan bahasane suku Huzail. Suku Huzail beda lagi, ya. Terus wa ba'dhuha utawi sebagiane hadhihi lughat iku bi lughatil Yamani, kelan lughat Yaman. Beda-beda lughatnya. Pokoknya suku-suku yang ada di Arab itu. Hitung Quraisy, Hawazin, Huzail, lughat Yaman orang disebut kabeh ya. Pitu jane. Ya. Waqala ngendika sapa ba'dhum sebagian ahlul qurra ahli bacaan. Ngendikane ngene sabatu ahrufin utawi sing dimaksud karo sabatu ahrufin iku innamahiyya. Ang mestine utawi sabatu ahrufin iku sabu qiraatin itu pira-pira bacaan allati ya qiraat ikhtaroha kang milih ha ing allati sapa sab'atun ya pitung imam minal a'immati kang tetep saking pira-pira imam bacaan maksudnya ya iki sing kita paham banget nang kene paling paham maksudnya paham dadine ya. Kenapa sampai muncul 7 bacaan ya karena yang untuk patokan itu imam 7 kan ono 7 imam ahadu mutai salah sijine apa jenenge sab'u qiraat atau sab'atun minal a'immah sab'atun minal a'immah bae sing bareng iku Asimu nu abin Najwad ya Asim bin Abi Najwad. Asim bin Abi Najwad. Mergo Abi karo Ubay iku sama tulisannya masalahnya, ya. Asim bin Abi Najwad salah satunya. Asim, Imam Asim terkenaling. Wasmu ummihi utawi asmane ibuke Asim bin Abi Najwad iku Bahdalatu nanti harokate Bahdalatu nama ibunya. Tapi ana sing ngandake enggak Badalah itu nama ayahnya iku kepriwe nyang bego men nang kitabe ana iku ngono iku. Jajal ibu karo bapak kok anu beda. Ya nyata nang kene wayang kono lan diucapake lahu kaduwe ya. Nama Asim iku Asim bin Badalah. Nek bin lanang apa wedok? Kok lanang? Lah iya. Tapi kok tapi ya mungkin aja ya mungkin pancen anu dilala orang duwe bapak terus dibin tapi kok ya ora liming Sayyidah Maryam ya duwe putra Nabi Isa mulane Isa bin Maryam kan patut ya jadi nek cara nang kene dikandhake Bahdalah iku asma ibune tapi kok diomongke Asim bin Bahdalah jajal kepriwe apa ana manungsa seliyane Nabi Isa sing namung duwe ibu tok kok ora lha iya kan nang ngene ngono bahasane ngono iku Asim bin Bahdalah jadi intinya ana sing ngandhake jenenge ibune Bahdalah tapi ana sing ngandhake ora Bahdalah iku jeneng bapake kan kita enggak tahu ya jajal kita kembali ke masa lampau ya nganggo apa alam tembuse Doraemon kae sing nang jero kae. Mbok menawane bisa tekan. Lah ya bingung nang ngene iki. Lah Bahdalah jeneng ibune, mbok sing dikandhake apa?
Asim bin Bahdalah kan ya. Golek barang aku lho jare nang iku mumet ya Allah ya. Golek nanggon apa kitab-kitab sing bahas tentang ahli bacaane iku gari ya deh ya. Istilahnya meng asal baca ya, asal baca ngono mudeng ra mudeng sih oke bisa bae malah cepet ya. Kayaknya sedina khotam ya. Nah, yang dibutuhkan apa coba? Emang bacaannya tok? Kan enggak. Kita niat cari berkah ya istilahnya jangan merusak karya itu jangan merusak karya. Guling-guling mumet golek ya Allah ya. Jadi usahakan ya di nembane sok sampean maca apa bulan Ramadan senajan mungkin ana maknane kalian pelajari aja tanpa dipelajari ya. Namanya menyepelekan lah cara iku nganggep remeh. Dan itu akibatnya sangat fatal sebenarnya. Berarti umpamane ngasih salah tanpa dipelajari itu menyampaikan hal yang enggak benar. Menyampaikan hal yang enggak benar. Ya. Logikane kamu kan berarti yang memberi awal ya. Mansana sunatan sayyi'atan kan akhirnya ngomong salah kan terus menerus sampai ke belakang nanti. Tapi kalau ada usaha kan masih maafun loh, masih diampuni selama kita masih berusaha sih ono maaf bamane sekang pangeran. Mbah Musonef ya maklum nek langsung ngaji mung Mbah Musonef sira takon ya. Jadi kita ya harus berusaha semaksimal mungkin ya sebelum dikaji bareng-bareng dipelajari di situ menanan ya. Siji pokoknya Imam Asim intine. Nomor loro nih ya. Wis pokoknya itu di luar kepentingan kita lah ya, yang istilahnya nama ibunya Badalah apa yang bapaknya Badalah itu bukan kepentingan kita lah intine. Ya. Ya kepriwe yang orang ngerti ya orang ngerti zamane ya orang ngerti. Wasani utai kang kaping pindho iku Hamzah bin Habib bin Az-Zayyad. Hamzah bin Habib Az-Zayyad. Ceritanya nang kono malah Az-Zaid itu karena beliau itu tukang nganuni minyak Zaid ya. Minyak maknane Az-Zayyad sing akeh nganu minyake asline. Nek sampai dinisbatkan goyo. Nomor pertama Imam Hasyim, kedua Imam Hamzah. Sampeyan ngarep-ngarep tok bae men anu apal disit engko nek kepengin bine ku diapalke meneh ya. Langsung dirapopo sih tapi biasanya kepenake dihafalke pedil-pedil disit ya. Itu wis hafal kan penting. Terus endi? Wasalisu tawi kang kaping 3 iku Al-Kisai Imam Al-Kisai. Fahaula salah satu mongko utawi mengkono-mengkono telu Imam Hasyim, Imam Hamzah, Imam Kisai iku kanu ana sapa haula salasa iku min qurra'i ahli Kufati, termasuk pira-pira ahli bacaane penduduk Kufah, ulama Kufah. Jadi beliau tiga ini semua dari Kufah, suku di Arab juga semua itu. Warabi utai kaping papate iku Abdullah bin Katsir ya. Imam Abdullah bin Katsir wa huwa utawi Abdullah bin Katsir iku imam ahli Makkah, imam ahli Mekah. Wal khamis utai kaping 5 iku jeblok imam bacaan ya. Waduh jan niki ya jajan mau apa tuh? Nafi' bin Abdurrahman, Nafi' bin Abdurrahman. Iki kan Nafi'uddin beda-beda ya. Maula Muawiyah sing dadi budak pemerdekaane sahabat Muawiyah ya. Muawiyah sahabat tertentu tinggi ya. Muawiyah. Nek sing Muawiyah sing diceritake wingi ya berarti sahabat iku malaikat kon padha mudhun ya, kon padha mudhun kon nyolati Muawiyah mergo apa panjenengane nglanggengke maca surat Ikhlas ya. Wa huwa utawi Nafi' bin Abdurrahman iku imam ahli Madinah, dadi imame ulama Madinah ya. Penduduk Madinah, dadi imam atau ulama ahli Madinah. Wasadisu utawi kaping 7 iku Abu Amr. Wa kana lan ana sapa Abu Amr apa ismuhu wa kana lan ana apa ismu
asmane Abu Amr ya. Nah Abu Amr kan biasanya iku nama kunyah, nama yang sebenarnya Rayyan. Iku Rayyan. Wa kunyatuhu utai kunyahe Rayyan iku Abu Amr ya, Abu Amr Ibnu Alla, Ibnul Alla ya. Kunyahe Abu Amr bin Al-Alla. Al-Alla berarti bapake ya. Panjenengane asmane Rayyan. Punya putra namanya Amr, mulai jenenge bapake Amr. Bapake Rayyan iki jenenge Al-Alla. Wa huwa utawi Abu Amr iku imamu ahli Basrata, ulamae ahli Basrah. Yang ketujuh kan jadi genep itu, imame pitu. Wasabi utawi kang kaping pitu iku Abdullah bin Amir. Amir memang Amir. Aku duwe buku sih, duwe buku nama imam secara lengkap ya. Sampai asyrah. Ya, sampai asyrah. Tapi sing dijukut bacaane ana pitu-pitu iku ora kabeh. Wong anu biyen diwehi batire, motokopi ngene batire, sing batire memang keperluan ingin lomba qiraah sab'ah. Ingin lomba qiraah sab'ah saya motokopi ngono tok. Ya, motokopi seni iki bukune. Ya. Jadi kadang sampean ngerti iki bacane sapa, riwayate sapa, bacane sapa, riwayate sapa ngono. Ya. Wa huwa utawi Abdullah bin Amir iku imam ahli Syami. Jadi imame atau ulamae ahli Syam atau penduduk Syam. Fakhtara mongko milih sapa kul wahidin saben-saben suwiji minha ula isabati saking semudayane mongkono-mongkono pitu milih qiraatan ing siji bacaan qad sahhat kang teman-teman sahih bener apa qiraah indawin dalam sandinge kul wahid sing genahan Rasulullah saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi intinya semua qiraah sama itu gampangane sanade genah bacaane tekan Kanjeng Nabi masing-masing ya. Tapi bisa beda-beda ya, bisa beda-beda. Ya kan jadi apa namanya? Ada hubungannya dengan tadi malaikat Jibril ya. Malaikat Jibril macake siji Kanjeng Nabi ngulang ya wis apal gamane terus nang Kanjeng Nabi disuwuni kan tambah meneh kan. Jadi ini ana pitu kan berarti mungkin kan disampaikan ke si A, yang ini ke si B, yang ini yang si C yang seperti ini. Ya, jadi klop wis. Al-babul hadiyah asyara. Utawi iki iku bab al-hadiyah asyara kang kaping 12 fil kalami ing dalam pembahasan fi surati Bara'ata ing dalam surat Bara'ah surat Taubat kene. Qala ngendika sapa al-allamatu Jalaluddin Muhammad bin Ahmad al-Mahalli ya. Padha karo nek sampean kenale ya nanggon kae tafsir Jalalain Jalaluddin al-Mahalli iku ya. Titik loro lam tuktab ora ditulis fiha ing dalam surat Bara'ah apa al-basmalah tu basmalah delok nang surat Bara'ah kan ana basmalah dawa. Li anau krana satu menika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku lam yukmar ora diperintah sapa Kanjeng Nabi bizalika kelan mongkono-mongkono basmalah. Ya, iku alasane. Kenapa di surat Bara'ah tidak tertulis basmalah? Karena Kanjeng Nabi tidak diperintahkan. Kama yukhadhu kaya barang yukhadhu kang dialam apa min hadis sing hadis. Rawahu kang riwayatake ing hadis sapa Hakim Imam Hakim wa akhrajalan riwayatake atau ngetokake sapa Imam Hakim fi maknawi ing dalam maknane hadis ana aliyen saking sahabat Ali ya. Di anal basmalata ngetokake anal basmalata sak temene basmalah iku amanun keamanan ya. Pemberian rasa aman niku basmalah kudune sing hubungane karo pemberian rasa aman. Lah padahal wahia utai suratul Bara'ah iku nazalat temurun apa suratul Bara'ah li rafil amni kanggo ngilangake rasa aman kan berarti kebalik. Nek iso basmalah kan ra tepat ngono. Bisaifi kelawan sebab
pedang ya perang maksudnya ya disayfi lan pedang ngono wae ancaman wan Hudzaifah lan nek mos kang sahabat Ali wan Hudzaifah lan sang sahabat Hudzaifah innakum titik loro innakum satemene sira kabeh iku tusammunaha padha ngarani tusammunaha mesti maklum tusammi yusammiyani yusammuna tusammiyani tusammuna iku ya padha ngarani sapa sira kabeh ha ing surat taubat diarani surat Baroah diarani surat taubat ya surat taubata ing surat taubat ya wahia utai surat taubat atau surat Baroah iku suratul azab surat sing isine siksaan jadi rapas nek disogi basmalah warawalam riwayatake sapa Al-Bukhari Imam Bukhari anil Barra isang Al-Barra riwayatake annaha ing satemene suratul Baroah iku akhir surat nuzilat kang den turunake apa surah iku ngendikan Imam Bukhari ngono Qala ngendika sapa Al-Faqih rahimahullah taala titik loro ikhtalafu padha berbeda pendapat sapa ulama fi halfi bismillahirrahmanirrahim ing dalam buang bismillahirrahmanirrahim fi awwali surati Baro'ata ing dalam kawitane surat Baro'ah Qala ngendika sapa ba'dhum sebagian ulama titik loro dikane ngene kana ana jadi tidak adanya basmalah di awal surat Taubat atau Baro'ah itu pendapatnya termasuk salah satunya ini. Karena ana sapa Nabi kanjeng Nabi alaihi salam iku idza nazala tatkalane temurun alaihi ngatese kanjeng Nabi Al-Qur'an wal Qur'an amla'an mongko ngimlak iku pelajaran iku khat wal imlak nulis didikte ngono dikte ya ngimlak itu dikte mongko dikte sapa kanjeng Nabi hu ing Al-Qur'an ala katibin ing atase juru tulise ngatase sing nulis yang tubuh kang nulis sapa katib ing Al-Qur'an dene kanjeng Nabi dituruni ayat langsung surat atau ayat ya ku langsung disampaikan bareng penulisnya diimlake didikte terus ditulis nang penulis iku. Falamma amlah ya amlahu kok amlaahu mau macaku dhewe amlahu. Kowe macane krungune mau amlahu mbok amlahu. Aja amlaahu. Maknane kok beda masalah. Kalau amlaahu ngepek-ngepeki amlahu mongko ngimlak ya. Walaupun masdarnya muncul hamzah amla yumli imlaan kan ngono. Tapi kalau di fi'ilnya enggak amlahu ya falamma amla mongko nalikane ngimlak sapa kanjeng Nabi alaihi ing atase katib surat Baro'ah ing surat Baro'ah nasya mongko kelalen sapa al-katibu juru tulis kitab baca bismillahirrahmanirrahim ing nulis bismillahirrahmanirrahim mulane fataqiyat mongko tetap apa hadhihi ikhlas surat Baro'ah bi ghairi basmalatin kelawan tanpa basmalah sijiku ya ana sing ngandake bahwa kenapa di surat Baro'ah tidak ada basmalahnya karena ketika kanjeng Nabi ngimlak dikte maring juru tulise pas didikte iku penulis dhewe kelalen ora nulis basmalah ngarepe jadi akhirnya surat Baro'ah tanpa ana basmalah ya pertama siji ya waqala ndika sapa batu sebagian ulama titik loro Baro'atu utawi surat Baro'ah iku nazalat temurun apa surat Baro'ah naqdil ahdi kanggo ngrusak perjanjian krana ngrusak perjanjian alladzi ahd kana kang ana apa alladzi ku bainal muslimina ing dalem antarane wong Islam wa bainal kuffari lan ing dalem antarane pira-pira wong kafir. Mulane wong anu perjanjiane wong Islam karo wong kafir gelem orang nggo bismillahirrahmanirrahim ya. Mulane falam tuktab mongko ora ditulis apa bismillahirrahmanirrahim li anna fi kitabati bismillah krana satemene
iku tetep ing dalem nulis bismillah amanan apa keamanan ya lahum kanggone muslimin, tapi nyatanya kan ora dilanggar janji ini. Faturikat mongko ditinggal apa kita batuha faturikat ya mongko ditinggal apa kita batuha nulis basmalah likai latakuna supaya yento ora ana krana supaya ora ana apa bismillah iku amanan keamanan ya. Maka terus dirusak perjanjiannya wong kafir dhewek. Wa asahul aqawili utai luwih bener-benere pira-pira kaul aindi monggo ingsun musannaf iki. Menurut beliau yang paling tepat ya, kenapa basmalah tidak tertulis di awal surat Baroah iku ma hadis ruwiyah kang den riwayatake apa Ma'an Ibnu Abbas sang Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhuma kala ngendika sapa Abdullah bin Abbas titik loro saat tutup takon sapa ingsun Utsman bin Affan sahabat Utsman bin Affan radhiyallahu taala anhu anzalika tentang mengkono-mengkono ora ditulisi basmalah nang kawitan surat Baroah ya. Dia menanyakan kepada sahabat Utsman. Jadi Abdullah bin Abbas takon ya paling sahabat Utsman kayak nopo kok tenggen surat Baroah boten wonten basmalah. Faqala mongko jawab sahabat Utsman jawab ini suratul Anfal utai surat Al-Anfal iku nuzilat den turunake apa suratul Anfal awalama dalam kawitane perkara qadima kang rawuh sapa Nabi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rawuh al-Madinah ta ing Madinah wa suratul Taubat utai surat Taubat iku nuzilat den turunake apa surat Taubat akhirul Quran ing dalam akhirnya Quran ya. Sebelum ke poin jawabannya ya, beliau menguraikan dulu surat Anfal itu diturunkan awal-awal kanjeng Nabi lebu Madinah, sedangkan surat Taubat diturunkan sebagai akhir Al-Quran ya. Wa qissatuhuma utai kisah surat loro surat Anfal karo surat At-Taubah iku yusbihu mirip apa ba'duha sebagian surah ba'dan ing sebagian liyane. Jadi mirip surat Al-Anfal karo surat At-Taubah mirip. Walam yubayyin lan orang jelasake lana maring kita sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mulane fashtabaha mongko jumbuh ya alaina ngates kita fastabaha mongko jumbuh alaina ngates kita apa amruhuma perkarane suratain ya jumbuh annahuma ing sak temene suratain iku suratani surat loro amla atau ora iki rong surat apa pancen sesurat gampangane ngomong. Jadi kanggone para sahabat itu isih bingung apa ini sesurat apa rong surat jane surat Al-Anfal karo At-Taubah ya. Fa fassalna mongko misah sapa kita bainauma ing dalem antarane surat At-Taubah karo Al-Anfal akhirnya dipisah. Nah, wa tarafna lan ninggal kita baca bismillahirrahmanirrahim ing nulis bismillahirrahmanirrahim ya. Nanggon surat Baroah iku nek cara pendapat musannaf dhewek lebih cenderung ke pendapat ini ya, ke pendapat ini yaitu Abdullah bin Abbas yang menanyakan kepada sahabat Utsman. Sahabat Utsman menceritakan awal mulane yaitu nek surat Al-Anfal temurune Kanjeng Nabi awal-awal mlebu mung Madinah, sedangkan surat Taubat diturunkan sebagai akhir surat ya di Al-Qur'an. Nah, mau terus dikandake ceritane antara surat Taubat karo surat Al-Anfal itu mirip dan Rasulullah enggak menjelaskan. Rasulullah tidak menjelaskan ya. Akhirnya ya rancu ngono, rancu. Iki rong surat apa sesurat? Terus akhirnya nang sahabat Utsman gampangane karo time gampangane terus dipisah ya.
ming nang surat Baroah terus dihilangke basmalah, ora ana tulisan basmalah. Waqad ruwiya lan teman-teman den riwayatake an Ali yang sahabat Ali radhiyallahu anhu apa annahu satemene sahabat Ali ku suila den takoni sapa sahabat Ali andzalika saking mengkono surat Taubat. Faqala maka ngendika sapa sahabat Ali ya ngendika ning ngene di anaha karena satemene surat Taubat ya maksudnya hubungannya karo kenapa tidak ditulis ujug-ujug wis jawabane wae sing ditulis nang kene ya mestine wong takone ya takon kok bisa surat Taubat tidak ada basmalahnya di anaha karena satemene surat Taubat iku nuzilat diturunake apa surat Taubat bisaifi ing dalam masalah pedang. Pedang kan membuat orang enggak aman ya. Ora aman. Bisaifi kalau apa ing dalam kayak bimakna dzaraf. Bisaifi ing dalam masalah pedang. Ya. Yakni ngersakake sapa sahabat Ali, ngersakake linang dilahdi jane intine ngrusak krana ngrusak perjanjian. Ngrusak perjanjian kan gak ada masalah ya. Masalah. Al-babu tsaniya asyara utawi bab asaniya asyara kang kaping 12 fi qiraatin nabi ing dalem oleh macaake Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam oleh maosakane Kanjeng Nabi Al-Qur'an ing Al-Qur'an macaake ala Ubay bin Ka'ab ing atase Ubay bin Ka'ab. Iki Ubay pancen pakainya tasdid yaknya Ubay ala Ubay bin Ka'ab. Qala ndika sapa al-faqih rahimahullahu ruwiyat dan riwayatake an Nabi saya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa annahu saat temene kanjeng Nabi iku qira'a maos sapa kanjeng Nabi Al-Qur'an ing Al-Qur'an ala Ubay bin Ka'ab ing atase Ubay bin Ka'ab. Fatakallama mongko bicara padha bahas sapa annasu menungso fi zalika ing dalem mengkono-mengkono qira Al-Qur'an ala Ubay bin Ka'ab. Faqala mongko ngendika sapa ba'dhum sebagane nas ngendikane ngene titik loro innama qira'a ing pastine maosake sapa Kanjeng Nabi alaihi ngatasé Ubay bin Ka'ab Al-Qur'ana ing Al-Qur'an liyu'allima supaya ngulangake sapa Kanjeng Nabi annasa ing menungso atawadhu ing adab asor ya. Ana sing berpendapat kenapa Kanjeng Nabi membacakan Al-Qur'annya kepada sahabat Ubay bin Ka'ab ya. Satu katanya karena tujuannya Rasulullah mengajarkan kepada para sahabat yang lain tentang tawadhu ya, tawadhu di Allah yaknafa supaya yen to orang nganggep remeh sapa ahadun wong suci minat ta'allumi saking belajar wal qiraati lan maca alaman ing atase wong dunahu kang sak andhape ahad ya, alaman ing atase wong dunahu kang sak andhape ahad. Artinya karena istilah mungkin sapa Ubay bin Ka'ab itu dari sisi nasab kasta itu lebih rendah dari sahabat yang lain, maka ketika Rasulullah membacakannya kepada sahabat Ubay bin Ka'ab otomatis kan mereka harus belajar kepada sahabat Ubay bin Ka'ab. Logikanya kan kayak gitu. Berarti kan tawadhu belajar karo sing sangisore. Mungkin itu atau kemungkinan dari sisi umur. Pastinya ana sing luwih tuwa lah dari sahabat Ubay bin Ka'ab. Nah itu enggak masalah belajar kepada yang lebih muda. Jadi tawadhu mengajarkan tawadhu. Makanya dia mungkin fil manzilati dalam kedudukan. Berarti kan kedudukan apa mau? Mungkin kasta ya, nasabi. Wa qala lan ndika sapa ba'dhum sebagian ulama titik loro innama qara'a ing pastine maosake sapa Kanjeng Nabi alaihi ngatasé Ubay bin Ka'ab. Kenapa? Di anna Ubay bin Ka'ab karena saat temene Ubay bin Ka'ab iku kekana ana sapa sahabat Ubay bin Ka'ab iku asra'a akhdhil alfadhi luwih cepet-cepete olehe
ngalap pira-pira lafal. Artinya gampang luwih paling pinter ngrekame nang ngene. Wis gampangane sekali saja nang mlebu jan apal ya. Ya 11 12 ya karo ya. 11 12 ming 12. Lewat mlebu tapi 12. Iki bet langsung ngapal. Dari sahabat yang lain itu sahabat Ubay bin Ka'ab itu gampangane jos banget nek nampa sekali langsung bet apal. Ngalap an-nabiyya ing kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa arada mongko ngersakake sapa Nabi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi qiraatihi kelawan macaake Al-Qur'an alaihi ngatsi Ubay bin Ka'ab. Ya. Ngarepake ayat khuza ing yen to ngalap sapa Ubay bin Ka'ab al-fadha Rasulillah ing pira-pira lafale Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Biasa yang qra'u mesti cetaknya kayak gini. Mesti kudune nang dhuwure alif hamzah. Wa yaqra'ulan maca sapa Ubay bin Ka'ab kama sumi'a kaya oleh krungu sapa Ubay bin Ka'ab min husange Rasulullah. Ya. Dan guna banget cepet banget nangkepe bisa kan terus diulang kon maca. Lah tepat persis ora ana setitik pun sing salah gampangane. Ya. Kecerdasan seperti itu anugerah betul, ya anugerah betul. Ya. Tapi dilala rata-rata wong sing cerdas sing ngene iki biasanya umurnya ora panjang. Ya, rata-rata wong cerdas lan padha wedi pinter iku, ya. Wedi pinter. Mulane ngaji alumni Daud ya, mau ngasih pinter Daud kadang ngasih kadang orang. Kuatir wong pinter, ya. Jadi nek pinter cepet mati, padahal mati wis ana kontrake. Ya. Terus wa yu'allima ya. Wa yu'allima lan nek ngatofe meng ayak khuza tapi nang kene ana wa yaqra'u wis rafa ya. Rafa wae melu. Wa yu'allimu lan mulangake sapa sahabat Ubay bin Ka'ab ghairuhu ing liyane Ubay bin Ka'ab ya. Jadi dia terus baca bisa dan dia terus mengajarkan ke yang lain. Wa an Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu iku saking sahabat Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu anna nabiyya uta saat menika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sapa Nabi li Ubay bin Ka'ab maring sahabat Ubay bin Ka'ab titik loro ngendikane kanjeng Nabi ngene iki sing luar biasa. Innallaha ta'ala satemene Gusti Allah taala iku amarani perintah sapa Gusti Allah ni ing ingsun an aqra'a ing yen to macaake sapa ingsun alaika ing atase sira Al-Qur'ana ing Al-Qur'an. Oke, aku diperintah nang Gusti Allah kon macake Qur'an iki mengkowe. Luar biasa ya. Ya penasaran. Gusti Allah nyebat kula nami kula jan kula Gusti kan Nabi kula jan kula nggih. Sapa sing ora semangat to ya. Takon kala matur sapa Ubay bin Ka'ab. Allah utahe Gusti Allah iku samani nyebat sapa Gusti Allah ning kula. Gusti Allah jan nyebut nami kula kan Nabi. Kala jawab sapa kanjeng Nabi, "Na'am yo." Ih ya Allah. Ya. Fabaka mongko nuli nangis sapa Ubay bin Ka'ab. Ya Allah, hebat ya. Wajur walan dan riwayatake apa ana Nabi ya saat temene kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku qara'a mau saking sapa kanjeng Nabi alaihi ngatese Ubay bin Ka'ab lam yakunil ladzina kafaru dan seterusnya ing lam yakunil ladzina kafaru. Wa qala nalika sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam di Ubay bin Ka'ab maring sahabat Ubay bin Ka'ab ngendikane ngene innallaha satamna Gusti Allah iku amarani perintah sapa Gusti Allah ing ingsun an aqra'a ing yen to macake sapa ingsun alaika ing atase sira lam yakunil ladzina kafaru ing lam yakunil ladzina kafaru. Di riwayat yang lain ada penjelasan ayat yang memang disampaikan oleh Rasulullah kepada Ubay bin Ka'ab. Kalau yang tadi kan enggak, pokoknya aku diperintah Gusti Allah kan macake Quran mengawakmu. Ih, Gusti Allah nyebut kula jan kula. Iya.
nangis. Kalau di riwayat yang lain Kanjeng Nabi ya macake lam yakun ladzina kafaru dan seterusnya ya. Terus Kanjeng Nabi ngendikake maring Ubay bin Ka'ab, Gusti Allah perintah maring ingsun kon macake maring kowe lam yakun ladzina kafaru. Ana sing apa ayate dijelaske. Al hadisan untuk nasra yang tutuke hadis. Tutuke iku mau kaya mau diteruske deh. Ya. Ana takon, Gusti Allah nyebut kula jan kula ngono barang. Amma bukauhu anapun utawi nangise sahabat Ubay bin Ka'ab iku fa buka usururin mongko tangis bahagia kaya cawadon nikah karo wong sing disenengi biasanya nangis ya nangis bahagia sekali ya karena cita-citanya tercapai tapi ono sing nangis gara-gara nelongso kaya apa perek pati ini rasanya mergo dinikahke karo wong tua umur 150 tahun ya anu ra seneng gara-gara sugih tok ya umpamane ngono kan nangis padha nangise mbok siji nangis bahagia siji nangis susah wastisgharun lan milang-milang remeh milang-milang cilik dinafsihi maring awak dheweke sapa Ubay bin Ka'ab ya Allah kula niku dipilih ya Allah Gusti rasane kaya apa kula ya Allah kula kok dipilih ya rasane nangis anta hilihi ahla yuhilu tahhilan tasrifane ngono lah ya ando saking ahli atau pantese sahabat Ubay bin Ka'ab dihadin nikmati maring ikhlas kenikmatan dia enggak merasa pantas gampangane enggak merasa pantas wong saiki wong ora pantes malah merasa pantas dhewek ya. Namun hal-hal sing ketone iku merasa pantas dhewek ya. Lah wong ibaratnya orang keluaran sekang pondok kudu-kudu kanggo sorban disebut kiai mung akeh sing ya. Wong pati-pati wis basa disebut kiai isine ming maidu wong, ngrasani wong, mencaci wong ya. Gara-gara nang media. Wa iqta'ihi lan oleh diparingine sapa Ubay bin Ka'ab hadhil manzilata ing ikilah kedudukan wa nikmatu utai kenikmatan fiha ing dalam hadhil manzilah iku min wajhaini saking rong wajah komen kon pas tekan bab iki tekan terakhir pas bab ya ahaduma utai salah siji wajhain iku likaunihi krana anane Ubay bin Ka'ab iku mansuson dinas sapa alaihi Ubay bin Ka'ab bi'aini kelawan awak dhewe Ubay bin Ka'ab dengan kata tadi walihada ya teruse lan krana arai iki kaunihi mansuson kala matur sapa Ubay bin Ka'ab wa sammani kanjeng Nabi sammani nggih kula disebut temenan ngono iku sing jenenge sahabat Ubay bin Ka'ab kenikmatan yang pertama itu karena beliau disebut jelas mansuson alaihi bi'aini ya maknahu utai maknane sammani iku naso berarti ngenas sapa Gusti Allah ala ta'yini ngatasi dinyatakake ingsun sapa Ubay bin Ka'ab au qala atau dawuh sapa Gusti Allah iqra maca sira macana sira ala wahidin ing atase salah siji minasabika sang pira-pira sahabat ira ternyata Kanjeng Nabi terus milih Ubay bin Ka'ab kan berarti kan dia dikhususkan sendiri ya nek mau nas karena dalam hadisnya memang basa ditakoki disuwuni besok Kanjeng Nabi kula bener sing disebut Kanjeng Nabi iya genah lah sapa jenenge nang riwayat lain Kanjeng Nabi dikon macake Al-Qur'an maring salah siji sahabate. Kala kok ngendika sapa Kanjeng Nabi hal sammaka ya. Akhirnya balik nyebut sapa Kanjeng Nabi ka ing sira. Ya. Sira sapa? Ubay bin Ka'ab ya. Jadi sing disebutke yaiku Ubay bin Ka'ab. Iki nek iqra ala wahidin minasabik. Terus Kanjeng Nabi anu nyuwun Gusti Allah, kula ajeng nyampeke meng Ubay bin Ka'ab sing tak sebut awakmu. Ya, nek mau kan
sing pertama Gusti Allah sing pancen riwayat lah ya riwayat. Yang penting intinya memang beliau Ubay bin Ka'ab diberi kekhususan ya, diberi langsung oleh Kanjeng Nabi ya, bacaan Al-Qur'an sing madhi pertama iku Ubay bin Ka'ab. Fatazayadat mongko dadi tambah apa anak mau kenikmatan. Iku sing pertama, sing kedua, mau kan ada dua wajah. Ya. Wasane utawi kang kaping pindho iku qiraatun nabi oleh macane maos Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa innaha mongko sak temene kaina mongko sak temene qiraatun nabi iku mangqabatun undak-undakan azimatun kang gede. Dari sisi Rasulullah membacakan saja itu sudah pangkat atau undak-undakan sing dhuwur banget. Nek kowe aku itu kan diwacake nang gurune dhewek, isih gurune meneh terus kan Kanjeng Nabi sebagai yang utama kan Kanjeng Nabi nih ya, Kanjeng Nabi nih. Lah iki langsung sekang Kanjeng Nabi itu nikmat tersendiri loh. Lahu maring Ubay bin Ka'ab lam yusyarik hu sing ora nyekutoni hu ing Ubay bin Ka'ab fiha ing dalem qiraah sapa ahadun wong suci minan nasi kang tetep saking menungso. Ndak ada yang mengalahkan itu ya, keistimewaan tersendiri langsung sekang Kanjeng Nabi. Tapi ana sing ndikake dawuh kenapa kok nangis itu loh. Iku ora kaya mau tangis bahagia. Beliau merasa orang kecil dan tidak pantas sebenarnya. Terus nang pendapat liya wakilan jeneng ndikake apa ana sak temene Ubay bin Ka'ab iku bakal nangis sapa Ubay bin Ka'ab khaufan krana wedi min taksirihi saking oleh pepekone Ubay bin Ka'ab fi syukri hadhihi nikmatin dalam nyukuri ikilah nikmat. Wa amma takhsisuhu ya, jadi nek liyane ngendikake oleh nangis mergo wedi ya, beliau durhaka atau pepeko maring nikmat sing diparingke. Pepeko atau ya maulah durhaka atau menyalahgunakan dalam hal mensyukuri nikmat, ora bisa nerapke sak pantese. Jadi mbok nyong sekangane Nabi kok jenenge serap patut ya, dengan menepuk dada akhirnya. Wa amma takhsisu anapun utai oleh ngususaken Kanjeng Nabi bihadis surat ikhlas surat ya, bil qiraati kelawan diwaca iku fali annaha mongko sak temene hadis surah ma'wijazati hasabtane ringkese hadis surah. Maksudnya qiraah iku maca surat lam yakunil ladzina kafaru kan ora dawa banget. Kenapa kok ada di situ? Diriwayatkan kan ada tadi Kanjeng Nabi macake lam yakunil ladzina kafaru. Mergo apa? Kandungane nang surat lam yakunil ladzina kafaru iku jami'atun ngumpulake diusulin maring pira-pira pondasi atau pokok agama wa qawaid dalam pira-pira kaidah wa muhimmatun pira-pira kepentingan. Wa kana lan ana apa alhalu kondisine iku yaqtadi natrapi apa alhal natrapi al-ikhtisara ing ringkes ya. Memang konteksnya menuntut untuk secepatnya ya, tidak panjang lebar. Ya padha karo sing sering tak contohke nek sampean arep ngabarke omahe tanggane kobongan sementara tanggane pas lagi nang pasar, kowe marane mau pasar anu nyun sewu kepareng matur sepindah silaturahmi kaping kalih mbok wonten kelepatan kawula nyuwun pangapunten kaping tiganipun jenengan teng pasar niki tumbas napa jane nggih? Oh nggih iwak nggih. Anu niki nggih takjilan barang mboten tumbas niku dawet napa-napa. Ya kepengine tuku napa mboten gadah arep mangke tak pundhutaken. Ya ora ngono, anu kena goliyane disit lah. Oh kados niku nggih. Anu putra-putri sami sehat. Ya wis entek omahe, Mbok. Lah iku kan butuh Pak kok bayang jenengan kobong kan ngono, Mbok, ora usah datang sepindah sedaya kesuwen. Konteksnya ini memang harusnya cepat mulane nganggo apa jenenge
sing disebutke mau lam yakun ladzina kafaru khusus nanggon hadise mau kan ya. Wa amal hikmatu anapun uta hikmah fi amrihi ing dalam perintah Gusti Allah taala bil qiraati kelawan diwacake ala Ubay ning atase Ubay bin Ka'ab iku fahuwa mongko utawi hikmahe iku ayat ta'allama yen to belajar sapa Ubayun Ubay al-fadhu ing lafal Al-Qur'an mergo angel. Iku hikmahe jare kenapa Allah memerintahkan untuk bil qiraah diwacake mergo men kon belajar angel masalah lafal-lafal Al-Qur'an ngono. Wa sighata adaihi lan sighate atau bentuk oleh nekake Al-Qur'an ya. Sighate kepriwe, bahasane kepriwe. Terus wa mawadhi'al wuqufi lan pira-pira panggonan waqafe ya. Waqafe nang ndi mandeke nang ndi. Wa siyaghon nighomi lan pira-pira bentuk pira-pira lagune intonasinya seperti apa. Fa inna naghomatil Qur'ani ya rahmukallah. Mongko sak temene pira-pira lagune Al-Qur'an iku ala uslubin tetep ing atase pira-pira model atau apa jenenge dalan ya, uslub metode al-lafahu kang nyusun hu apa jenenge uslub apa asyar'u syara wa qaddarahu lan ngira-ngiraake apa syara ing uslub bi khilafi maklan berbedane barang siwa kang saliyane Al-Qur'an. Al-Qur'an punya cara tersendiri modele dhewek ora kaya liyane. Lagu-lagune ya ora kaya lagu-lagu liyane. Minan nighami nyatane pira-pira lagu al-musta'malati sing wis dienggo fi ghairi dalam liyane Al-Qur'an. Kaya lagu-lagu apa Padang Pasiran itu kan beda, ketukannya itu beda ya, beda. Walikul lidharbin lan iku tetep kados saben-saben bagian minan nighami kang tetep saking pira-pira lagu ya. Asarun utawi bekas maksusun kang dikhususake fin nufusi dalam pira-pira ati ya. Karena memang lagu itu ada efek langsung ke jiwa ya. Kayak sering istilahnya sampean ngelagu Al-Qur'an dengan mungkin lagune Bayati atau lagune Nahawan atau Soba pasti rasanya beda di hati ya. Itu yang pernah belajar yang ngerti ya. Ya ngerti ya Imran ya? Ngerti nek iku angel ya. Belajar. Saya sendiri belajar 5 tahun loh, serius ya. Serius belajar 5 tahun belajar. Karena dari Nyon Sewu yang sama sekali nggak ada bakat suara harus saya olah ya. Maka saya harus belajar setiap harinya. Setiap hari muni terus ya. Sampai Syekhina mengatakan Khozin latihan bebas selek. Itu membuat saya semangat malah jadi ini. Oh berarti ada perhatian ternyata nggak cuma istilahnya apa jenis jorono ora ya. Iku digasak dan digasak ngono iku. Nek kowe kan biyen digasak ngono terus pamit mbok nyusul lah kula tak pamit lah mungkin mawon wis ra tahan dadi kondangan santri teng mriki. Gasak jero temen Pak Kiai ngono. Iku jadi gasak ngono iku. Pozin latihan bola beli serupa sih. Saya latihannya di lantai 3, dewekan mendhuwur. Enggak ada orang lain, ya. Hanya nopo-nopo kena serius insyaallah wajadalah, ya. Wes. Jadi sampean diwacake dengan lagu Nahawan mungkin jadi kene terenyuh ngono. Tapi nek biasa bae waca biasa ya ora ono pengaruh. Apa meneh nek wong-wong sing maca iku pancen paham bener maknane iku jan bisa meres apa ngenani nang ati banget. Fakanat mangkono bal qiraatu diwacake mau alaihi ing atase Ubay bin Ka'ab iku liyu'allimahu supaya mulang ya. Sapa Kanjeng Nabi ing Ubay bin Ka'ab la liyata'allama ora supaya belajar. Sapa apa jenenge?
la liyata'allama ora supaya belajar sapa Kanjeng Nabi minhu sange Ubay ya. Diwacake kan pancen sing lho Kanjeng Nabi kan apa istilahnya tidak bisa nulis, tidak bisa umi itu loh, ora iso nulis, ora iso maca masalahnya ya. Terus Kanjeng Nabi maca tapi tidak dengan tulisan, mereka ngulang. Lah ngulang itu bukannya Rasulullah yang belajar kepada Ubay, tapi Ubay biar mendapatkan ilmu atau Ubay diajari langsung oleh Rasulullah. Jadi piye gerake mulute Kanjeng Rasul piye ngono. Waktu lalan dinendikake apa titik loro. Qira'ah mau sapa Kanjeng Nabi alaihi ngatasi Ubay bin Ka'ab liyubayyina supaya mertelake sapa Kanjeng Nabi aradul Qur'ani ing tujuane Al-Qur'an. Ana sing ngandake ngono. Ala hufadhi ngasih pira-pira wong sing ngapalake Al-Qur'an al-bari'ina sing padha pinter-pinter kabeh fi dalam Al-Qur'an al-mujayyidina sing padha bisa bagusake kabeh di adaihi maring nekaake Al-Qur'an. Ana sing ngadake ora Kanjeng Nabi ku macake maring sahabat Ubay bin Ka'ab ben Ubay bin Ka'ab ngerti atau ben istilah Kanjeng Nabi memang menerangkan menjelaskan tujuannya Al-Qur'an ya. Wong sing padha ngapalke yaiku mau termasuk Ubay bin Ka'ab kan hafal Quran ya, sing bisa bagus wacanane ya dan bagus cara menyampaikannya barang. Wali yubayyina lan supaya jelasake sapa Kanjeng Nabi at-tawadhu'a ing adab asor fi akhdil insani dalam oleh ngalape manungsa Al-Qur'ana ing Al-Qur'an ya. Terus wa ghairuhu lan liyane Al-Qur'an bayane minal ulumi nyatane pira-pira ilmu asyariyati sing bangsa syara' min ahliha sange ahline ulum. Dan di sini Kanjeng Nabi juga istilahnya menjelaskan ketawadhuan seperti awal tadi. Wong nek belajar Quran maupun yang lain ilmu syariat lah intinya belajarlah dari ahlinya ngono lho. Belajarlah dari ahlinya, jangan sembarangan ya. Nah, tak omong ke bolak-balik sama aja belajar karo Google. Senajan cara sampean Google iku pinter, jane goblok. Mergo bisa ngerti nek di upload dinang wong nek ora ngerti. Lah nek bolak tak omong ke ora kowe golek ayame sing ilang, meng Google ora bakal ketemu. Ayammu ilang, golek nang Google. Ora bakal ketemu. Iku nandake nek Google. Iya temenan lah. Ya apa jajal sampai asal urung pernah ngupload data kamu sendiri di Google, goleti orang bakal ketemu panjang urung tahu input. Saya waktu belum pernah main internet sama sekali, iku jajan goleti jenengku sing panjang ana nyong apa ono. Bukan wong pernah ngupload jenengku ngono, ternyata nggak ada waktu itu. Bos saya ki yang sering ngupload ya mesti ono, ya itu seperti itu. Jadi belajarlah dari ahlinya apapun ilmu ya, ilmu belajarlah dari ahlinya. Wa ingkanu senajan ana sapa ahluha iku dunahu sakmi sore insan, walaupun yang pakar atau ahlinya itu secara nasab di bawahnya. Fin nasabi dalam nasabi wa dinilan agamane wal fadilati lan keutamaane wal martabati lan martabat atau pangkate wa syuhrati lan keterkenalane ya, kuncarane. Wa ghairi dzalika lan liyane mengkono-mengkono nasab dan seterusnya. Ya. Di samping itu selanjutnya tidak cuma liyubayyinat tawadhu'a tapi juga waliyunabbiha lan supaya ngelingake sapa Kanjeng Nabi annasa ing menungso ala fadilati ubayyin ing atase utamane Ubay bin Ka'ab fi dzalika dalam mengkono-mengkono Al-Qur'an. Dan juga untuk mengingatkan bahwa Ubay bin Ka'ab itu termasuk orang yang memang dalam hal Al-Qur'an loh ya, itu sangat hebat ya. Wa yuhissahu lan supaya ngegerei sapa Kanjeng Nabi ing ashab mestine anil akhli saking alam anu sang Ubay bin Ka'ab wa taqdimihi lan disiake Ubay bin Ka'ab. Istilah memberi peringatan keras ya, sahabat-sahabat nek bisa nyukute langsung atau njaluk diware langsung Ubay bin Ka'ab karena dia langsung yang dari Rasulullah ya. Ojo ngenteni paman lah belah aku mau sahabat kae lah, ngenteni kae oleh kang Ubay bin Ka'ab, aku ngenteni kae lah ya, wong gengsi
kayak martabate karo nyong dhuwurnya kok ngenteni sing sederajat sing 12 kang ndek aku tambah gelem lah. Fidzalika dalam menggunakan Al-Qur'an. Wa kana lan ana sapa Ubay bin Ka'ab dan Nabi dalam sause sedane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku roksan dadi pemimpin wa imaman lan yang pengarep maksudan sing disejo. Fidzalika dalam menggunakan Al-Qur'an masyhurun tur masyhur terkenal. Setelah sedane Rasulullah beliau adalah imam bacaan gampang bacaan Quran itu. Kabeh-kabeh kiblatnya mengono ya. Al-bab as-salis asyara wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Shalli wa sallim daiman ala Ahmad. Shalli wa sallim daiman ala Ahmad wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Assalamualaikum.